iso tumeng ana ing papan kene ayo lan sedap sira iso mapan ana ing kene iki mekulo sejatine ana apa iki iki suarane wanuji mbok menawa aku kasirep kapelut kalawan kayu dae wanuji kuwi mal nganti tumeka papan kene sak banjure aku sirna ana ing papan kene yae yo aku wis mangerteni lelakon iki urung tan urungo Resi Kala Sastra bakal ngayunake jeneng sira ibune kula ah den ngaten mboten Kakang Semar mboten sah was sumelang kula ingkang dumani paduka ya Kakang Semar sepuh sapa iso palu ya menek ya sang resi awit jeneng sira kang wis merjaya kalawan aku nanging saka gedening tresnani Kyai Sembadra tumrapun Janaka mula aku bisa waluya maneh banjur apa kang dadi sedyamu bakal mbok utukake sang begawan saiki mbajut apa meneh sisuk mbak bakal tak gawe diri saya. Thank you.
Sopo sejak niku. Sopo sejak niku. Ayo. Kowe rasah nganggo pakaian-pakaian sing kaya ngono kuwi. Kosik. Kowe iki sapa? Lho. Ya ini Semar. Nah, ayo salin sik. Iki wis ketok iki sapa? Sapa? Ayo Badara dadi Betara. Aku iki sapa? Lho. Iki metu iso ora ngerti sapa iki. Iki lali tenan jenenge sapa? Tetepangan we durung wis ngarani. Saka wandamu wis ketok. Coba beten aku iki sapa? Joko T. Ayo. Iki. Tak betek kowe. Masalah. Kowe mesti diyo. Lah. Iki ya dhe jagongan sik nang. Ora sah wirawiri ning kono wae. Aku soal iki wis mudeng iki, iki sapa nak kowe mudeng? Kowe gawe ruwet ning negara kene iki donya iki wis. Wis. Lah iki sapa? Aku iki sapa? Mas Al. Ayo, Al iki alkohol apa? Lah apa? Budoro iki. Ya iki jan. Cilek-cilek orang ini dah tipe torong. Es. Ini mulai dewi apa tak mulai? Begini meh. Mulai dewi apa tak mulai ke? Yang aku kon milih, aku tak mulai dewi. Hei! Aku pergi jantin kowe, Bo. Bo. Bo, Bo, Bo. Kutepul kowe temak sangin kowe kolona. Mudun arene. Kowe mudun arene, Bo. Kere, tak pondong, tak lelo-lelo. Wis to. Yen to wis sandingan karo Burisrawa. Kowe bakal urip mulya njaluk apa? Njaluk apa? Mas, Mas Wicis Raja Brana. Cuma wis kabeh. Kowe mudhun to. Ini Bo. Are tak tututi munggah rono apa? Heh? Sini yo. Rene aku dhuwur-dhuwur yo ora wani, aku ora wani munggah yo. Wah, aku ayu bayu ben. Lah dalah.